Kono, kursi. Ya wes. Nang selamat. Munggah ning dhuwur kursi roda iso. Ning dhuwur lincak. Set. Nang berarti wis 18 tahun ya nang sampean. 18. 18 ya? Iki sing perekaman dirian ya. Nang saiki aktivitasnya apa? Boten aktivitasnya boten Kerjane? Ngiwangi ibu ta mboten? niku sepi malih. Sepi. Nggih. Nah jenengan gadah unek-unek pengen di usaha apa nang? Boten sapa kasih. Pengine. Ayo, cita-citane. Mesti kan kenangan di masa depan kira. Nah cita-citane kenang selamat niku pengen gadah nopo? Pengen gadah mesin jahit, apa pengen gadah motor, apa pengen gadah bengkel, apa pengen gadah usaha? Lah kenang pengennya nopo? Sing ndak unek-unek ning gone pikirane kenang. Apa penyakitnya? Indonesia kula sih pengen di motor. Pengen di motor. Nggih. Nah, ana sing nggawani motor jenengan purun ajar. Purun. Nggih. Siap. Sehat-sehat nggih, Nang.